Menu hari ini guys, oseng-oseng kol, iwak dero ditepungi, tempe ditepungi. Hai guys, assalamualaikum. Ceritane dino iki aku ape masak oseng-oseng kol ya guys. Suwe banget aku ora masak oseng-oseng kol. Terus nok kene iki sebagai pendampinge iku ana tempe ditepungi, terus iwak dero ditepungi guys. Untuk iwak derone aku tuku iki mau 7.000, terus tuku kule iki mau regane 2.000-an, dadine 4.000 ya guys. Lanjut nok kene iki iwak derone wis tak jladreni nganggo tepung beras, terus tak kei masako, terus ono tumbar, terus ono lada bubuk. Lah nek sekirane wis ora kental ya wis ora pati yo encer, terus digoreng wae yo guys. Iki aku goreng iwak derone sik, terus lanjut oke niki aku goreng tempene yo guys. Lah icak-icake iki wis bar goreng-gorenge, lanjut oke niki daripada iki sambel ndek tak guwak terus tak oseng wae yo guys. Lah daripada tak gua mending tak campur ndung oseng-oseng kol kuah yo guys. Terus iki tak imboi irisan ono bawang brambang lombok, terus timboi micin, terus uyah, terus gula saithik yo guys. Wes masak kol iki cepet ra paket guys, ora sah mateng-mateng. Mek amarga mek kematangan iki mblenyek, dadine mek dipangan ora kriyak-kriyak, dadine setengah mateng wae guys masake. Lan alhamdulillah masakan wis rampung, iki gari ngemplak-ngemploke. Walah enake guys.